Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nandintia Faradila Tunggal NPM 113 saking kelas sekawan C PGSD Universitas Muhammadiyah Magelang. Badhe nyekar tembang gambuh laras pelok padat barang. Sugeng midhangetaken. Titilarasipun Nempiro roro piro lu loro pinem nempiro roro piro lu nemo lumo nem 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 pimo loro mo nem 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 pimo nempi piro pinem mo lumo nem nem sekar gambuh ping catur kang jinatur polah kang kalantur tanpa tutur katula katali kadaluwarsa katutuh kapatuh pan dadi awon.